oleh maringi kitab tamaman krono nyampurnaaken marang nikmat alalladzi ing ngatasi wong ahsana kang bagusaken sapa si wong matafsilan lan jelasaken mertelaaken sapa wong likulli syai'in maring saben-saben perkara wa hujan lan kitab Taurat diturunno krana kanggo pituduh wa rahmatan lan dadi kewelasan la'allahum supaya ana sapa wong Bani Israil bilika irabim kelawan ketemu marang pengilani wong Bani Israil iku yuk minuna padha percaya kabeh. Jadi sak sambune sak jenenge Kanjeng Nabi lahir sak jenenge Kanjeng Nabi diutus niki Nabi Musa sing paringi kitab iki. Nabi Musa dianjurno dadi nabi niki mulai lahir pun dibuat nang lautan Nabi Musa ini. Ditemu ambil Fir'aun, Raja Fir'aun, kemuli. Di rumah, bayi ini, jalan jeru peti dibuka ini, disuguhi susu, disuguhi banyu, disuguhi geni. Semrat geni ya, men. Mawa-mawa. Ya, mawa. Sing menganga niki. Niku dicekel ambek Nabi Musa cek secosno tenila dhewe. Aji lade Nabi Musa niku namung gosong tok dicos. Monggo ilat sampe niki mateng. Niki sik bayi. Aiko bayi siramut. Ambek Fir'aun, ambek bojone Fir'aun siramut kaya ngeramut anake dhewe. Si bojone Fir'aun. Mulai bayi sampai Nabi Musa lelek dan Fir'aun ini 30 tahun melok nungguannya bapak sing oleh nemu ini 30 tahun ya pesan nih Fir'aun Nabi Musa ojo ngaku pengiran liane aku ojo mengiran liane aku Nabi Musa nggih mboten purun ya sampai elek nggih mboten purun nih. Akhirnya Nabi Musa pun umur 30 tahun ini diusir. Di gedekno ya mono ya meni kongkon nang kelentenge ora gelem sih. Senengane sembayang ae. Wis sembayange nggih penak saniki biyen sailinge sembayang. Isu eling pengen sembayang, sandrawan iki sembayang. Monggo sampean ya ora kok bermangan. Saniki penak sembahyang subuh. Jam 4. Saniki jam 4 pun manjing subuh iki. Jam 5:30 mesti sing iki pun dawuh. Hadi sampean sembahyang subuh ini jam 5 ngateni pun sing iki pun njaba. Ya sampean nang jero omah ora petuk sing iki. Hadi kibasna metu pun majal. Nabi Musa diparingi kelebihan Gusti Allah kitab Taurat kanggo nyampurnakno nikmate Gusti Allah. Wong Bani Israil sing iso ngrasakno nikmat. Wong mriku niki diarani napa? Loh jinawi ngoten pun sak sembarang kalire. Wong ya gagah-gagah, ganteng-ganteng, wedokane ya gagah-gagah, wayu-wayu sampeyan takono ya imam niki. Nek nduk Mekah petuk wong dayan masyaallah. Monggo mbringah-mbringah.
ganteng-ganteng, gua-gaga-gaga. Ini aku temenan ini. Aku lompon, kita mulai tahun 2018 sampai saat ini, yang selalu merot tapi suasana sih ruwet. Sing kula kuwatirno iki ndang mari dibayar duit oleh golek anggaran 30 juta go mblayu ae. Ha tambah loro kabeh wis gak rumekah duit ilang nggih. Nggih. Sing penak nggih ati-ati nggih. Suasana sing ngeten iki ati-ati. Jare ini nggih pun ya ini. Aku sing temenan ku ndang gak kok berangkatno. Duit oleh golek wangel dilang nyadul wedhus. Diriwangi ngelumpuk no, diriwangi bu adul-adul menang silma kok bijut, saya kata pembujuan hanya ya gini apa buatin moro-moro gomblayu terus gini apa ya sabar lah cintani sisila ketemu ya jangan ngerti gimana sing duit-duit kepingin mencolot nang tekok Mekah nang tekok Mekah, nang tekok Mekah nah sing ganduwi ngerti ini mau ganduwi. Wong sing duwe wonten kepada sadane Kanjeng Nabi taun meten men ngelamun nggih padha men sampean gak peduk bojone nggih gak peduk bojone siji Nabi ngelamun. Nah kitab Taurat diturunno di turunan nang wong Israel niki supaya wong Israel duwe kelakuan sing apik supaya jelasno nang barang sing wis apik sing bener. Ya dibenerno sing salah disalahno. Wa hujan lan ya dadi pitu, wa rahmatan lan dadi kewelasan. Dadi kitab Taurat kali Quran iki sami mawon, unine nggih padha. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Yahkumu bihan nabiyyuna alladziina aslamu lilladziina hadu. والربانيون والأحبار بما استخبذوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء ولا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Jadi kitab Taurat nek di Quran gini ku ya. Nek wong maca Quran ambek kitab Taurat saged. Nek wong ahli Taurat, ahli Injil kon maca Quran gak gojak. Paham ya men? Soale bahasane ora bahasa Arab. Jadi kita memang nang gereja-gereja bahasa Indonesia ben. Iso dilali tapi ini bahasa Arab. Dilih mboten kene nang gone Londo muni bismillahirrahmanirrahim ya padha. Nang gone Cina ya padha. Nang gone negara sing padha. Quran niku. Mula capane wong dihukumi ambek nganggo kitab Taurat, ambek kitab Injil, kitab Zabur, terlebih kitab Arukan kok gak gelem ya termasuk wong fasik. Nek nemen-nemen dadi wong kafir. La'allahum supaya ana sapa wong akeh bilika irabihim kelawan ketemu marang pengiran wong akeh segece mati. Dadi mati jebret ngoten petuk pengiran sampean. Ya nek takok yen apa wong niku kula usul aku melu usul napa iku wong mati iku jajal pasangan napa dipasang kaya HP ngoten wah mboten saged niku ya ya cobaan ndak bisa banyak iki njaluk niki wong sing pinter-pinter iki kluke nek ana wong mati pasangan sambok jeneng takone manro buka mati ini. Ya dicoba tapi kabele kobong. Kabeh kobong. Cuma jenenge mben kok kadet. Jajalen kowe iku pintermu kok ngono. Aku njaluk sitok ae. Napa yai? Nang kuburan nang mati
ditinggal nyingkir kon sakoni biar menawa iso nyaut. Gila. Kabel kobong kabeh, sak mesin-mesin kula kobong yai. Wa hadza utawi kitab Al-Qur'an. Kitabun niku kitab anzalna kang nurun sapa ingsun ing kitab mubarakun kang jen barokai. Aji Quran ditunjuk diparingi barokah muni wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana warhamna pinten lu ale berkat e. Nggih napa mboten? Masa gak kerasa sampeyan. Wong beca, wong sing gatel sembayang pokoke muni campur wa'fu anna. Oh mulai oleh berkat. Hebat napa mboten? Jenenge iso kerasa. Mana aku tu hilang ni, sampai jajal yang tahlilan nasi mati ni bang suking ini wah ayo enak sembarang kali tu enak, gini pembetin, anak warung ambiajar sampai bondo wafu anu filana warhamna wafu anna wafu filana warhamna pengen lu bisa berkat ya, ni kau jidol ngerti, paling betin ni nek wonge berkatnya api ni si. Sekitar ibu, cincin pangan salah bayi, 75,000 anjir nurah melarat deh. Cincin selamatan, selamatan rumah pita bambang, sugi ya gak karuan. Tapi selok wong cincin sugi ini selamatan nabi, kalau tak kau ni, duitmu kok gini, masya Allah ya, cincin pangan, mengajinnya orang. Ini kasih boleh pun, jenis katakan dah nak sampai ane. Padahal ini juga kepada iso ngaji, tapi yakin ambek dawuh Quran dilakoni. Fattabi'uhu mongko padha manuta sira kabeh hu ing kitab rupane Al-Qur'an. Wattaqu lan yo wedi sira kabeh marang Gusti Allah la'allakum supaya ana sira kabeh kutul hamuna sibelasi. Aji sembayange si coto, wiridane coto, gih mari sembayange jolam si Allah ilah iman pengterlu, terus liwali wajaya jeng pengterlu, bisa ni mati di bani sesaji wali ni kusi Allah. Aji wali ni gampang yang sampai garu ceritane, orang kadang yang rambut, orang kadang maca elek. Mau sisiban ping limolas selalu ping lima limolas aja pendino mau coba ping limolas astaghfirullahaladzim lima lima lijaya wali ashabil hukukil wajibati aliyah wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum al-amwat. Ini ben mari sembang junyek no. Orang-orang nek ketinggalan sampean. Sampean delok sinang pasar budal. Wis yo dewe, yo gorengan nek wong tuku. Nggih napa mboten? Wong sing nata pengelan iki budal jasa biasa. Nang pasar nggih sing nata rezekine Gusti Allah. Kadang sing turu wae. Rezekine akeh. Sing nyambut gawe mempeng ora oleh apa-apa. Tapi turunnya, berangkat turunnya, maca astaghfirullahaladzim. Ya, awak suci, dua wudhu. Jadi, kita turun, tapi ngibadah nang Gusti Allah. Antakulun, supaya ngucap. Sopo sira kabeh, innama unzilal kitab, angin pesinnya diturun, apa kitab. Ala to ibadainan ing atase rong ponto pancen luru iku wong Yahudi wong Nasrani mingko brina sing sadurung ingsun wa ing kunna lan sak temene kelakuan kunna ana sapa ingsun anjira sajim saking maca kitab kitab rong pancen lagu pilih lagu yang si podo lagi kabeh.
Dadi kitabe wong Yahudi kitab tulisane ora tulisan Arab. Dadi sing tulisan Arab jenenge Quran. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum taqilun. Ana nek kitab Injil menen sing keterangane. Kitab Taurat juga ono. Tapi nek Quran nganggo bahasa Arab niki supaya duwe angen-angen. Medune ora nduk jombang, dijere nduk Mekah. Soale sing paling begedus niki wong Mekah. Mboten wong Indonesia. Paham ya, Ben? Niki nggih pilihan Gusti Allah sampai nduk Quran sak kandhele sampean sing muni al-a'rabu asad dukufra namung sak ayat. Jadi penting pin sak ayat. Jadi ayat sing penting-penting namung sitok tok. Lakunna aja minhum. Lakunna yakine ana sapa ingsun iku aja. Luweh oleh pitujuh minhum tinimbang saking liyane wong Yahudi nasoni. Pakoja aku mongko teman-teman wis teko. Kita nekani ing sira kabeh apa bayinatun sedo sing apa sing jelas perceloni jelas mirro bikum saking ngersani pangeran ira wa hujan lan yo dadi pitujuh wa rahmatan wa rahmatun lan yo dadi kewelasan rupane Al-Qur'an diwaca tok garo maknane yo oleh berkat. Nggih mboten. Diwaca kayen wonten macane umapi lunga kaji gak bayar. Salah hujini. Omahe niku pas juruan. Wektu niku pancen derek Musa bakoni den ya arwani haram. Yai-yai kabeh hansen yen kula ya terus pundi yai ya bujalo sing ikhlas ajimu. Kerana ngeguna dawuh Gusti Allah, insya Allah gak apa-apa. Budal temiko, dan ini masjid Istiqlal. Kalau sembahyang, muka maca hasbunallah nikmal wakil, wajan ping gagake, ping pecangatu sekretai. Temiku, kula dilanggar oleh maca hasbunallah nikmal wakil, bagaimana sambai sarambangka jadi pesangatus saya kan ping malih sangatus macam ni hasbunallah nikmal wakil hasbunallah si bocah ping sangatus akhirnya asal juara dua menang tapi juara dua akhir tahun berikutnya kamu ikut lagi alhamdulillah melok niki lajeng ten gini Masjidil Haram melok malih senengnya Duk Masjidil Haram 17 Ramadan Ramadan poso Syawal selo besar suro sakut mulai petangulan duk Mekah turune orang bayar mangane orang bayar sing diwaca namung telung ayat subhanallahi asra bi abdihi menang umay pasura hebe tak janji lah suara ni sepe namun sepuh menangnya. Ini kelebihan ini Al-Qur'an dibaca hasbunallah ni'mal wakil. Niki nang Mekah orang bahaya deh. Jangan kok kabeh sak Qur'an. Namun au takulu utawa ngucap sapa sira kabeh. Lau anna unzila alinal kitab lamunan diturunno ali atas itu apal kitab-kitab lakunna aja minum karepe ni misalnya Quran jalur diturunni maneh sing nungkuli Quran aja wong cerewet niki ya harus cerewet ngerti cerewet sampean diwe cangkem wis ora melu nyuwe sing cerewet cae diwe moto wis kare gendelok sing cerewet cae jiwe lambi wis kan cingin jiwi panganan jiwe cerewet sing dicet wis abang jiwe dicet
Tapi ini nambah juga, apa-apa nambah, kadang-kadang nambah elek. Mari dicet keudanan dilewerik. Gila membuatin. Motor ini ngotin, duri motor ini. Siwaya alis tapi gabayan. Bangsa hujan gak ngopayung, jelas kapeyireng kapeyeng gini mon. Enak gabayan ini gusi, amma. Paman mongko sapane wong iku anggramu kang luwih nganiaya miman timbang saking wong kadzaba kang gorohna sapa wong bi ayatin laikalan ayati Gusti Allah waso jagalan mingu sapa wong anha sang ayati Gusti Allah dikandani ambek Qur'an iki liyane gak ngandel tapi dikandani bedigul ngene budal nggih hasane iki amun kepethuk sampean. Kebetulan masih ada yang masih nang masjid itu dilakonnya masih pengingan ini. Pengingan lama buatin, pengingan. Tapi alhamdulillah untuk berak buatin. Mulai tahun sing cici solat Idul Fitri, tarawih. Ini kucing umumnya bukan orang yang pemerintahan, orang NU DB. Yang pusat itu tanda tangan ini, sing buatin tanda tangan namun kulotok. Buat nanti wani njaluk tanda tangan iki. Niki dijulno ngalamati parke dina kiamat. Sanad zilladina, sanad zil mengko bakal males sapa ingsun Gusti Allah. Alladina ing wong akeh yasifuna kang padha mingu sapa wong akeh an ayatina saking ayat ingsun rupane Quran. Qur'an yang merintah ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati was'au ila dzikrillah sak Qur'an ben sitok ngongkon jumu'an bukan Qur'an malah sampai ini kapan dipengeng ya ya muni ya tapi jumu'an ora payahi paham ini kan ngalamat dange kiamat. Wong sing mengu sangko ayat di Gusti Allah su'al adab ya bahkan rimo siksa ni Gusti Allah oleh disiksa bima kelan barang-barang kanu kang ana sumake iku yasifuna padha gawe-gawe anggine wis bener dewe ngoten iki. Ini contohnya kuadah hal yang guruna ana ta padha ngenteni sapa ngake illa anta siyahum angin bakal nekani ing wong ake sapa al malaikatu para malaikat au ya di arabuka utawa nekani sapa rabbuka pangeran au ya si abdu ayati rabbika au ta nekani sengai ayati Gusti Allah yauma yati ing dalem tekane dina kiamat apa ba'du ayati rabbika setengah ayat Gusti Allah layang ba'ula bakal mangfaati nafsan ing awa-awaan apa imanuha imani awa-awaan lam takun kang ora ana sapa ingsun amanat iku iman mingko belum sing sadurunge asale gak iman bangsa sengenge di ndekno namung rong dino telung bengi sengenge ingin di ndekno kali mari wong bingungi padha mlayu nang masjid kabeh padha bingungi kabeh tapi wong wis kare saiki wong sing iman-iman pun dipejahi dening Gusti Allah aja sengenge benjing di leren ini jadi Gusti Allah ditugasnya supaya leren saben dina metu saking arah kulon metune sing biji saka kulon surupe nduk edan sementara niki sing saka edan surupe nduk kulon sak jelune sing isi metu saking arah wetan
curup tekok kulon, menungso-menungso isih diparingi kelonggaran dene Gusti Allah. Wong-wong kafir supaya enggal iman, percaya nek Gusti Allah sing gawe bumi langit sak isine niki. Wong-wong kang dosa supaya enggal padha tobat. Pumpung sing ngene iki metu teko edan. Mengko yen wis tumeka mangsane tutupi lawang tobat. Menungso sealam dunia mulai mus ora karu-karuan, bingungi ora karu-karuan, sugih ya gak karuan, ora iso gowo. Ini sembarang agak iso ya. Ana ing wektu tutupi lawang tobat iku seringe kedawuhan supaya leren mandheka sing ngene. Mengko uga rembulan dikongkon leren. Mongso ora metu ning sringe iku kira-kira telung bengi. Mongso ora metu ning rembulan kira-kira rong bengi. Ana ing wektu kang mengkono iku ora ana kang padha ngerti kejaba wong-wong kang ahli wirijan. Apa wirijan iki? Ya astagfirullahaladzim. Ya Allah ya qodin sabidhe. Wektu bengi lan wong-wong kang padha apal Quran. Wong sing penggaweane ndelok Quran sing bisa diparingi hebat dening Gusti Allah. Urip sing diparingi hebat, mati diparingi hebat iki gawe Gusti Allah lan Kanjeng Nabi. Wong-wong sing ahli ndelok Quran mulane nek duwe anak ndelok Quran sing bunga. Nek bojo gelem ndelok Quran sing bunga ora. Kongkong kandang gawe sampe rembes. Ini wajah ini juga bu, ngerasa bu pembong jauh bu. Kulah ini juga bu jauh, ini langsung bisa di kuburan gak enak bu. Mungsing alimu jokulan si paling enak. Tapi oleh ngeras, orang yang boleh enak, gak yang boleh enak. Ini manut dawe Gusti Allah mantentor. Ojo khawatir gak mangan, ojo khawatir kendean rezeki diwaca wae. Wong Kanjeng Nabi pun dawuh, mangsa ghalahul Quran ataituhu afdhala ma atas. Wong sing ketunggul maca Quran iki diparingi gak nyambut jadi sak pangan sak sembah dicukupi, tapi gak oleh jagakno. Gak oleh jagakno aku tak ndres yen oleh sing gak oleh. Iki diwaca kan. Mongso seringi metu sangka arah kulon sadurunge 420 tahun. 420 tahun. Bisa sing ngene mandek iki 420 tahun. Ya. Iki bisa ngalimi kaya macam ini. Tapi setahun itu kaya sawulan. Sakulan kaya sedina, kaya seminggu. Seminggu kaya sedina, sedina kaya sak jam. Sak jam iki kaya hurupe blarak. Blarak ora sak sak bongkok iki. Dan sampean rasane de jumah iki. Jumah sampean iki padha jumah wage malih. Tak krasa sampean. Iki ngeten iki. Dadi seminggu kaya sedina kaya sak jam ini kaya hurufi belarak. Sak durune 420 tahun, nanging setahun, kira-kiranya namung sak bulan. Sak bulan kira-kiranya namung sak minggu. Sak minggu kira namung sedina. 40 tahun saking metune sengi saking arah kulon, wong-wong mukmin wis entek padha mati. Kare wong sing begijakan tok. Lah jane sampeyan delok wong sing begijakan ambe wong sing ngaji lak akeh sing begijakan. Nggih napa boten? Udah-udah nandur napa? Tak mesti sampeyan nek sampeyan delok. Tapi ngene iki enten corona padha wedi kabeh. Kalau takon sing jenenge sing jenenge Inul, Ruinul Hamid.
Isi urip ta. Tadi yai kan jajal kon metu. Mutul mantun yain. Aruinul hemen. Kula jenenge ten Surabaya padha are pejabat-pejabatnya. Tolong inul sanggepen gunan jumban. Kok aku sing bayari. Mutul mantun yain. Kase eling amben be inul. Empoke wong. Ibung nek kapan pun diilangi rasa kemaluane wis ganti isin. Mula kok panjenengan ben semua cek kepethuk kiai alhamdulillah. Wong mukmin wis entek padha mati kabeh. Kali wong-wong kafir kang kelakuane saya ora karu-karuan. Ngene mboten. Sampeyan delok sani. Kelakuane saya ora karu-karuan. Tunggang-tunggangan, tumpak-tumpakan, ora diisin. Kaya kewan iki. Ana ing tengah racan jane pun kejadian. Lanang wadon wis dadi kebiasaan nulis sak jerone 30 tahun ora ana wong wadon mana. Bisine wis nyejeni ora ana wong wedok man. Saiki mun dimulai rabi tapi moh mana. Rampun dah. Wis dimulai gurung. Kula buka gelani, bayai bisri oleh ngalim kok ngajeni. Durung kelakon pun mbani ngomong ngajeni. Sampean karek ngonek nontrek gak iso. Isine dunya namung kari wong-wong sing musyrik-musyrik to. Jadi jiwane wong iman ambek wong musyrik, kata wong musyrik. Senang gereja ambek senang masjid, tapi alhamdulillah saniki sih imbang. Lah dhek ing padha sinten marzuki saman entep yen ya apa? Amen dadi NU Surabaya ini. Nika yai ini misal Surabaya. Piye masjid iki? Nek sembahyang di arang-arang terus pun saniki pun mboten. Kayak senene ambek presidene mboten. Kalau iki sing lakon sing barang sing gak genah niku. Wong perintah agama nek sembahyang sing ra pencok malah kon sing arang-arang. Berarti manut wong gak tanggung jawab. Ngene mboten. Sing kula lakoni mboten panjenengan NU ni jadimu. Ya kula NU, cakak NU ni, piye kok terus ngene. Sementara ya anu mau nyai. Cuman besok sampean jeleng ngisor dhewe nduk neraka. Kepetone ta bujuring jeneng petuh kuwabeh yai sak Jawa Timur. Ya kula maksud kula pun mboten teko ya wis. Sepisan nggih mun sepuh. Ping pindhone tenagane niki apan ge kerjakno teman-teman nggih. Gelis rontok jantungnya, gini membuatkan. Ini kalau tunggu ini sampai jam rolat, pungkasannya ini. Betul-betul itu apa-apa, cuma nantoknya besok ini muktamar ini sinten yang dipilih. Kalau ini dipilih, Gusti Allah lah gampang. Jawaban kalau ngasih. Ini pilihanmu gak cocok. Pilihannya gak cocok, kalau ini saya milih Gusti Allah, iki jadi. Jadi, contohnya Gusdur. Gusdur jadi. NU dan bunyi situ bondon ya, ini bondon nyalok no ya, jadi di kertasnya Gusti Allah terus munggah jadi presiden. Ini apa bondon? Saya bayang no, sampai nonton bujume kok enggak, ini apa mana nonton sandunya? Jadi presiden bilang dino hebat nih, ngantai no alas sama no bani. Ini apa? Kalau saya Gus, saya ini alat si jenjai na si dicolong pun buatan jenjai perai pun nyolong. Gini apa buatan? Kok begini cik ni biaya? Icik nyolong ay. Ini kau jepengin gak sih tok kini mati kini. Tapi ini kayu ni jenjai no si dicolong kaya ni. Kau nggak ada peringas peringis. Gini apa buatan? Muakale boy boy. Ul jawa sira Muhammad innani sak temene ingsun Gusti Allah
Hajani kunujuna ingsun Gusti Allah Rabbi sapa pengelan ingsun ila siratim mustaqim maring jalan utawa agama sing jejeg rupane agama Islam. Jinan apane agamane? Qayyiman kang jejeg. Millata Ibrahim iku agamane Nabi Ibrahim alaihi salam. Hanifan alih condong. Wa makana lan ora ana taingsun iku minal musyrikin golongan yang musyrik kabeh. Nabi Ibrahim hebat ingatane sampai dunya no ul dawuh sira Muhammad inna sholati temene sembayangku wa nusuki lan ngibadahku wa mamati wa mahyaya lan uripku ingsun iku wa mamati lan matiku iku lillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mengelani salam kabeh ni dunyekno inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin dunyekno niku niku ulang-ulang Nabi Ibrahim sampai Kanjeng Nabi diterusna dening para ulama dadi nek sembahyang gak ada muni ngono ya berarti gak ngak manut kiai manut karepe dhewe. Kabiro walhamdulillah kabiro. Niku nek sembahyang wajib, nek sembahyang tarawih ora kadhek, paham? Nek tarawih sampe numenekno gak mari-mari tarawih. Paham? Paham napa mboten? Kadang-kadang niku tarawih bareng kabiro wae ora tau ngaji. Dan mari Allahu Akbar kadhek kabiro, auzubillahi macam Fatihah. Nek maca iki sing cepet nek kok aja bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ora mari-mari ya apa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah min dalil iki napa boten saya isa sing ngajane Gusti Allah ora raimu enten dong dalame maca Quran dawa jene kaya iya jadi lawakmu imam mana tak bayar tak juta ayo imam mana bener wani imam pisan tok ae tak juta nyok duwe gawe ora wani kok mung kula nyikangane gaji kok bayar penggawe aku ngene iki nggih mboten lah sembayang bulan Ramadan sak rokaji padha mbek 1000 kok. Dan yang khatam Quran tak khataman, podium yang khatam pengin saya buat double lah met. Gila membuatkan, jadi paham sampaian. Sama tinggal di Masjidil Haram nak terawih, jam lulus sampai setengah papat. Terawih duduk berak, setengah wolu jam wolu am beres tulisan. Gila imam, ni kenden ya imam ni. Niati. Jogo Al-Qur'an supaya gak lali. Paham sampean? Jogo Al-Qur'an supaya gak ora geang-geangan kaya apal-apal di mboten. Lah napa nganggaki manungsa? Manungsa ya taek tok. Nggih napa mboten? Hati kanggo nyidik nang gone Allah Subhanahu wa taala. La syarika ora ana kang madani. Lahu maring Gusti Allah wa bidzani kalan kelawan mengkono-mengkono dawuh Gusti Allah umil tu diperintah sapa ingsun wa ana utawi ingsun iku awalul muslimin dadi kawitane wong sing tunduk-tunduk kabeh dadi Nabi Ibrahim sing kawitane wong sing tunduk nang pengiran Nabi Ibrahim mek Kanjeng Nabi ngadoh Nabi Ibrahim Nabi Ismail Nabi sampai Kanjeng Nabi itu mabik dan kul dawuh sira Muhammad aghairallahi anata liyani pengelan liyani Gusti Allah abegi padha nyuprih ingsun robban ing pengelan wa huwa halizai Gusti Allah ku rabbu kulli syai pengelani saben-saben perkara jadi kowe kok nyembah kelenteng yo kesembah iku apa iku gaweane Gusti Allah. Nggih, mboten.
Tapi wong ngaji ten mboten wani wani dikeplak. Ya kula ngunakno Quran. Wala takjibu. Lan orang nglakoni sapa kullu nafsin saben-saben awak-awakan illa alaiha kejaba iku ngadase awak-awakan. Jadi wong sembayang niku nggih kanggo awake dhewe, sembayang kanggo wong liya nggih mboten angsal. Wala tapi nyembayang yang mati angsal. Usolli fardhu ala hadzal mayyiti. Nek kapan mayit wis jelen njero pendosa ala hadzal janazati. Terus sing ulang ngene Gusmul. Duh. Apa Gusmul? Nek nyembayang mau mati nek wis njero pendosa iki jelon kitab ing lak petuk. Kula tingali temen nggih. Niati usolli fardhu ala hadzal janazati. Nek mayit gurung jilbono pendosa ala hadzal mayiti. Nggih kula lakoni. Terus penyembayangi wong mati ya. Mesti diperintah mbek yai ini. Nek wedok ndak sinduk lor, nek lanang ndak sinduk kidul. Kula niki ndirone ati niki. Wong garung ilmune rasane kaya napa? Dilala sing dadi yai Jombang nu Yai Aziz Mansur. Kula diundang mereka pas Gus Lurah niku silat. Yai Aziz kalau kurungu nek mayat lanang silai untuk kijul nek wajol nyulon itu ngapa enten dia mbak ini tolak soleh wah kalau sering tahu buka kitab ya tapi sementara silakon ingin sampai buka buka kitab seminggu wah. Nek mayat lanang silai jelah kijul nek wajol ke lor tujuannya nek kapan lanang senyolati oleh tengene nek wedok oleh kiwane. Paham? Paham? Pun bener. Iya ya. Pun ya maksudnya. Yang kula tekono sing kira-kira nyeleneh lah nyeleneh ini. Gini apa bosen? Ini ku zaman ke bayar Zahid sih ya. Dibuka. Ini kata. Ini ketepaan. Orang pasti ngandel. Sepaan orang pasti ngandel. Bau jel mayit. Di gonang kuburan dilala sikile nduk lor sikile nduk lor iki kula kandhani mulane nang ngandel yai nek kapan bujana kuburan ndase disikno nek mlaku dhewe sikile kon mlaku tak paham ya kadang-kadang yai gak sikile disikno gak ngandel gonang kuburan temen sing nduk kuburan sing gremeng matane gak diwasno. Nggih napa boten? Dijegoran di luwangan sikile dhisik. Male munyer-munyer. Sampeyan nek biasa ngentar wong mati ya. Nggih dicelok dhisik. Iku ndase ta sikile nek waya digono pendusane. Kadang-kadang nang gone mati ya rokokan. Mbok prei rokok entuk deloken nek njeluk luwangan opo sing digowo? Apa wong lanang sugih, apa wong wedok sugih, ora gondol apa-apa. Nggih lho mboten. Kula sing sedo Yai Irfan. Yai kula iki cah. Ayo nyedek dene ro. Gus Irfan nggowo apa masalah Yai. Matamu anjene tukaran, royoan santri. Royoan. Ya apa? Alhamdulillah Yai. Royoan santri ya sing jare ora santri ini urunane ngene mboten iki kok nggih ngalamat iki gak selamat ya kalau kandhane cemenan tak gandul santri iki golek ganjaran ora ge golek jaluk-jalukan kalau jane ya apa bere iki aku ora kepin celuk yai kepin jelung-jelungno sampeyan nek kapan yai kenapa bang apa wong gak sembahyang nang neraka mek perlu nyai cekelane kitab cekelane kok nang neraka ya mesakno sih mulai diatur mulai urip niati golek ridho Allah taala golek ridane Gusti Allah kumma ila rabbikum
Moga kali-kali maring pengiran ira marji hukum utawi panggonane bali ira kabeh ngledak mujuring hal bujura ngene mboten apa wae anak ora apa njen ngene iki oleh ngaji-ngaji niki oleh sembahnya diketono kabeh mulo kok panjenengan dijajahi wong iso sembahyang jajahi wong iso ngaji disyukuri alhamdulillah. Bek menawa niki sing ndampingi panjenengan kula ten hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wal nabi hukum monggo bakal nyritakno sapa ingsun marang sira kabeh males bima sebab din barang-barang kuntum kang ana sira kabeh iku fihi tetep ing dalem takwa Rasulullah ya. Ala ngaji oleh apa? Enek sing muni ngono bareng. Enten nggih. Jelok niku ngaji ya mono meneh ra gablek apa-apa. Anggine ngaji iki golek sugihan. Ngaji iki sang mlebu kuburan, paham sampean? Mula kok panjenengan gak ndi apa-apa sik ngaji berarti hebat panjenengan. Sing mari hebat Gusti Allah. Wa huwa utai Gusti Allah ku alladzi ja'alakum kan dadi sumber dan khalaibal ardi ing pira-pira sing ngatur bumi khalifah ini sing ngatur bumi waraba'alan luhurakan ya Allah ba'dakum ing setengah sira kabeh fauqa ba'din ngalano ing setengah jaro jajin bila-bila jaro jajin ini sing gak patik ngaji tapi ngalim ini sing ngaji tapi goblok ini sing nyambut gawe tapi melarat. Orang yang bergaya sugi lah kadang ngoten. Nggih. Iki sampeyan dhawuh. Sampeyan dhelo. Biyen Gus Ot niku dhawuh im. Mari iki dhewe. Mari iki dhewe. Mari iki dhewe. Terus nek mantun kenjen kula terus dhuwe iki dum-dumna sampe teko nggon, sampe teko. Ha kula ambek sampeyan dhuwe jere bang nek. Nggih. Nek wali niku dhuwe dum-dumna. Inna rabbaka temene utahe pangeran ira syari'ul iqab zat kang cepet oleh niksa wa innahu lan temene Gusti Allah la ghafurun iku zat kang jembar pangapurane rahimun zat kang jembar kebalasane nggih sambet-mbetene sing paling apik niku wong sing akeh maca astaghfirullahaladzim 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 alladzi la ilaha illa wal hayyal qayyum wa atubu ilaihi. Sampeyan mari muni ngono mati di ngapura dene Gusti Allah. Muga-muga keterangan kula manfaat kangge kula kiyambak lan panjenengan sehingga sebab keterangan sing manfaat urip lan matine diparingi kesaenan dene Gusti Allah nek mati husnul khatimah. Makaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.